Apakah ningaloko Allah ta'ala durung sangon kulumaku dadak ana sadra ana adya boleh ngamethuke lawan lakuku maragake kowe ngaku kowe sapa langsung ngendi baranmu takon lawan aku yo aku adya bala saka negara ngendi iki mau negarane Wangganapura. Wangganapura. Wangganapura apa sing sijine? Wangganapura sing kiwa. Wangganapura. Kowe sik, Dik. Aku mau ngendi? Tuk Sudama. Tuk Sudama. Ah, betul. Bali takon. Wadyabala saka negara ngendi? Aku saka negara kemau. Ngendi mau jenenge? Wangganapura. Wanggana, Waranggana. Wangganapura. Yo, dasar kepuranya to. Sopo jenengmu? Kowe durung sida ngaku. Oh iya. Aku sapa mau ya? Tuwenggung asaranku. Sapa? Jure aranku. Omongan ora cetha ki. Ora ngerti jenenge kok. Bare takon kowe sapa? Wah, takon karo aku. Iya. Wis aranku. Sapa? Iku sapa kowe? Sapa? Saya. Ora cetha. Kowe ora cetha. Yo ben. Duwe sedya apa dene kowe nyegat lawan aku. Sedya aku bakal goleki sing jeneng Semar Badranaya. Walah dalah. Nunggal karepmu ngarep kanggo anggonku duwe gawe. Kaki kuwi sumikira. Sumikira saka ngarep aku timbang. Tak untapke nyawamu. Asemi. Wani. Senggeli. Senggel ayo. Padiake. Bantul. Senggel sisan. Padake biye. Wani karo aku apamu sing tak wedeni? Babu ora apa? Ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene margane patimu Syalena Prapteng alis. As. Mati aku. Putar. Oh, ya. Oh. Ya. Sabato. Kalau. Oh, ya.